Gara-gara nggak pamanin dulu. Oh, orang bisa ngomong Jawa. Orang bisa Jawa. Ini setan, saya ini orang Tegal Kesimpar. Apa nih? Saya ini orang Tegal Kesimpar. Apa nih? Waduh. Hei, setan budak sih raya. Orang, setan, minggir sih raya. Orang bakal lari si panggonan. Orang bakal nikir. Apa tujuan nih raya? Ya tak berawai sih raya orang. Blawe isi. Iya. Yang sirak orang kena kon semikir. Ingat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rasulullah. Saya mohon kepadamu. Ya Allah, ya bin bayar. Wallah. Kegodaan bangsa ini dan lembut bangsa ini setan ya. Yang pendapat isun ya. Setan mau sejen kelawan dikejar-kejar mau. Wis berulang kali kulanya tak kenapa kiai. Bentuknya setan awak kayak manusia bocah. Awas. Wah bibitin setan ini. Apa mungkin kin bapaknya setan kin priyai? Oblak sih. Joget bae nembe ya. Nyen beli salah mau ki wis tas mangan daging sapi dadi joget bae. Pantes riam durung keduman duh. Coba dideleng sikilin nempel beli napak beli. Setan bubul mulu. Iku sikile sampai bubul mulu. Setan apa manusia? Aja bangun. Wah, bisa ngomong. Kali wong nembe ketemu uluk salam. Ya maklum ya. Bokat dudu manusia. Assalamualaikum. Hah? Apane? Assalamualaikum. Apane? Assalamualaikum. Hah? Waalaikumsalam. Moga budak temenan dong kayak ini. Baka anteng beli kerungu, baka beli-beli. Uang di sengaja panggil. Tutukin kabeh di fungsi ngenti. Kin giraya sing Tegal Kesimpar. Ya termasuk insul jerema kesebut kiai ya. Oh bapak kiai. Sing sering talil. Nggih. Rombongane Ustaz Be. Nggih kula. Batu teh. Nggih. Kula kagung Pak Ustaz saking arahan batur kurane. Ya. Bapak kiai. Dudukin kumpul-kumpul ning tengah-tengah kuburan ku lagi pada apa. Mengkenen kok ngomong-ngomong sampean di durung kenal siapa sampean? Istri ke mati maning. Pada mentisicang. Beli tonggo ini tadi seleku. Baka sampean ki punten ananing
pinggiring kuburan di sampean sebagai apa nih gini sampean? Ya pengen waduh ning kita. Ya mesti nation pengen weruh karo sampean. Lamun pengen waduh kita telek kita. Kita sindara di kunci kuburan. Kunci. Anak rane? Anak. Sinten namanya sampean? Hah? Sinten? Eh, aja nangis kalau ditakoni ngaran. Apanya? Sinten namine? Kita Kisarah. Hah? Kisarah. Krungu, anteng krungu. Bakal mau anteng beli krungu, bakal bele ya krungu. Kisarah. Iya. Dadi sampean sebagai kunci. Kunci kuburan. Polisi gak ditelek kalah kanggo kita. Mengkenen bapak kunci ya, iya. Bisa nekula ya kelawan kabeh rakyat saking tegal simpar ya makula ki arep takoni sampean sebenarnya. Iya. Ana beli bokat nangguhi setan cilik melayu mene bokat sampean weruh. Daun mbeke weruh ana setan cilik. Anak tak setan cilik, kari setan cilik arah kuen ketuyul. Aduh ya bener mah. Iya. Iya. Kari setan sing gede yang gondoruwo. Iya bener. Ya bener ya bener. Kari setan sing ora nganggo klambi. Klambine siji bae nganggo daster ya Pontianak. Wis paham ya, eling-eling pekuncen ya. Yakin setan cilik dudu tuyul Pak Kuncen ya. Sebenere mah jare rakyat ya iku kang arane bajang. Bajang. Kami bajang kaya ngapa? Kami bajang kuwi dening kita mabong sing buntak sing cilik arane bajang. Kan sing tukang adu lopat arane bajang. Ngonon. Ya pokok sampean geleng melayu mene atau nusuk-nusuk ning witan kang gede. Langka. Dadi ya jawabe Bapak Kuncen iki orang geleng ya. Padahal eta apa wis jelas kelawan nyata setan bajang ki melayu mrene ya. Ya wis. Pak Kuncen ya. Ya. Kula ki permisi ya. Ya. Bakal sampean bener-beneran geleng ya. Ya kula ki balik maning ngarep ya. Ya mangka balik ya kloyong. Ya. Bokat kita marepan ngubur uang. Ngarep-ngarep sampean yu kaya konon baik. Ayo rakyat. Ya mulik nih ngasale. Ya. Iki Pak Kuncen ya. Orang geleng salawi jine bajang mau. Ya. Ayo kita dibubar. Yuk yuk batur sedulur. Balik maning. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik maning. Daun nembek weruh. Ana satuan bajang, satuan apa? Ayang apa satuan bajang ku? Masyarakat aja pada ketipu sira. Setan bajang sebenarnya wis langka. Tak iring sira tak delengaken sing kadoan. Masyarakat aja ketambuan. Ki Sarah kang bakal deleng sira. Jabulan kemana ikan pikir kang gapeng mual panale dia dosana sok siyan ke majalengka
Alun-alun asal kelakon, iya. Geremet-geremet asal selamat, kosi melaku kentik baik. Melakuku bawa rasa isunku biasa niwa, saking sampean mawis tua, dadi bawa rasanya ku melaku kalem gak santer. Ya maklum kentut giliran inap ina dewe minang kada singaran di Singapura papai danang minang kati sing pacuk dewe watolip kah wong tua singarane wong tua iku ngandung makna ngandung arti no apa cekono wang singarane tua iku tanda usia akhir. Wis parak nyenser ngenge wis ananing pengawat kulon. No krasilen minangkana saking pasekan sampun sok lamun barigas noki mlaku buru-buru arpana keperluan apa lan kepentingan apa nok terang-terangan karuwa wah gih saking kun bawa rasane sampean jari sun mah biasa toli gawa mengkene sampean meneng ning kene ki betah gantung kirene pinsus itilia sarang kang gaber eke dik minangkan isin di pajar beton emana sayang ya betah ora betah ya no biarani betah ya wakil wismatur kesuwun di pai panggunan waega biarani ora betah selawas-lawas ngabdi nek pujaswari ora dipai gaji ora dipai pesangon ya tapi isuk mikir mama kubu pandai sarang papelite aduh ya tapi wa syukuri bae yen diusir ninok ayo pujaswari arep genani ngendi uap. Watole, gih. Sampai naja pikiran sing beli-beli. Justru pujaswari ki matur kesuwun anane watolip ning tempat panggonan iki. Siji bisa mbaturi pujaswari. Keloro pujaswari ki ngerasa kaku ora kesepian. Kenton kirane mulang nadi wiks minangkan era juna toko sarang bos bade. Masih semangat ya Chan. Karena apa? Weruani watolib pujaswari ki rumah tanggaki kewilang cukup. Cukup sandang kelawan pangan. Ananging weruani sampean sing dadi sinandingane pujaswari ki kaya-kaya beli betah ning umah. Esuk mian sore bali. Kang Gabir minangkan sing dhewe pajar beton dhewe sore balik kadang ganti klambi miang maning balik esuk sedangkan wong rumah tangga weruaning sampean ora cukup kelawan sandang pangan bae lamun dicukupi ning sandange ora di pai mana tetep ora enak. Bener. Tapi lamun disandangi. Gantun kirene papai danar minangkane saking pecuk dewek. Nok nina dewek sing Singapur sampung.
senajana disandang disanding nanging ora disandung-sandung ya ora yen. Kudu kesandang, kesanding lan kesandung. Bener. Bener-bener pengucapin nok ayu kuda suhari. Karena apa wak? Jareng basane wong ngomong, misale puja suwari beli duit, bisa utang nyelang ning tangga. Kresi lengen, minangkane saking pasekan dewe. Tapi perhatian lan kasih sayang, apa puja suwari kudun jaluk ning tangga kono, jaluk ning batur kono, kan ora mungkin. Nok kayu puja suari isuna dadi ngeluh. Yang ngeluh orang ngeluh ngerasani sing dadi sesandingan sing dadi laki nenok ayu puja suari. Esuk nakir mesore nakir sing ditakir, sing ditakir godong pelasang. Dudu sing ngeluh wa, cuman waruan ning sampean, ning waktu-waktu kian ki, kaya sing dadi sinandingane isun ki, kayane selalu sibuk bae, katone langka waktu kanggo keluarga. Aja berprasangka buruk ning laki ya nok. Apa sih? Mungkin kaya dene Sumantri memangkatan, iki luru pekaya, luru pengurip, kanggo ngurip-nguripi nok ayu pujaswari, supaya ora kekurangan sandang kelawan pangane. Bariga nok ayu beli kena wong ngomongaken lakiku, kunku salah sijine aib, kari aibku ditutup sing rapet. Iya wak. Ana wong ngomong. Ayana ningan wong duwe tangga sampean. Wa Tolib. Tolib gak puja suari harapan kandak karo sapa sih beli kandak karo wong beli apa? Ana tangga kah? Ana krungu ta mau kah? Krungu. Ari ngobrol karo sampean ora apa-apa. Wis tak anggap wong tua. Sing penting aja ngobrol karo tangga. Sing aran tangga bakal dipaye terus-terusan mah bagus. Iya. Tapi bakal harus di stop ngupaye sejen ngandakakene. Ya ku. Nok, puja suwari. Ku. Weru, wis tengah wengi balik coba. Sumantri. Nun. Dibuka lawange ya. Ayo den mancing den. Laki teka diteguk baik, nok ayu. Ora boleh mengkono. Kudu priwen. Senyum. Kudu senyum. Laki teka tas mekaya balik-balik senyum. Jadi beloli ditekuk raine. Beli kena. Ya wis julangi maning jemas kudu senyum. Dianggepe pantes apa wong wadon kaya konon kok. Ayah senajana duduk keluarga, wis tek anggap keluarga dewek. Sipate luwih tua daripada kita wong loro. Kecuali ning umakin langka wong sejen. Kan ana wong sejen. Engkau gaden. Balik-balik kupengen nginung beli. Coba gak. Hari wong sejen nawani, rabi dewek buru maningarep nawani. Ya wis wa, gawekna kopi, pengen kopi ireng. Dipai gula beli kopi ireng ya den. Ora usah. Ora usah,
kopi pahit baya. Pahit karena waktu kin uripe pahit. Ya iya uripku. Aja manis badan anak pahit. Anak pahit ya. Tapi ya kudu dijalani prina. Jalani beli burung wa. Uplakakan ya. Ditinggal dikit jadin. Ya, gawe kopi dikit. Iya wa. No kayu. Aja ya, mangut badilah deni lah. Iya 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 iya. Ya. Sampai narpan gawe apa cik? Gawe kopi. Pengen apa no kayu nih? Wes. Ora usah ditawani. Ku? Ora. Kayak kono nari wong beli sengit ning rabi mah masak kayang kono. Coba bakal ning jaba mah. Halo nak, lagi apa? Ning rabi dirok mah kayang kono nting ini. Ya us gak ditinggal den. Godok wedang dikit gawe kopi. Coba bayangna ning wong kene ya. Pantes bli. Dadi wong wadon ketemu karo wong lanang, suami dhewek sifatnya kaya konon. Tuli sengit apa sih karo kakang? Ana masalah apa karo kakang? Ngomong, pengen apa? Pengen tuku gelang maning sing gede? Beli. Pengen tuku kalung maning kira-kira tandane M, aja pun mah N. Siapa M ku? Mama. Ede. Ora. Iya, iya kita mah. Terus pengen apa? Tadi sampean rasa tambuh konon. Lah ya wis bareng untuk tambuh. Ndelengaken garwane sampean sengat sengot, prengat prengut, rasa tambuh. Kang Mas, puja suara iki dianggap apa sih ning sampean? Hah? Dianggap apa sih ning sampean ku Kang Mas? Kudu nyebut tak beli. Apa jare? Astagfirullahaladzim. Ya dianggap wong wadon dhewek, dianggap rabi, dianggap istri. Lamun untuk anggap wong sih jeneng sabalika isunku. Sampean kok nganggap rabi? Oh. Kok? Nganggap istri? Ya iya. Kang Mas. Mun. Rongo kena. Asline malah mau sendale copot mencilik wong. Iya iya. Dungur sote nang sendal. Iya. Jar dhewek mah saking ape? Saking melases. Beli kena diomong akan, bakat turu mah pada madrega. Iya, iya bisaan kuniku. Iya, iya nengah. Hari turu mah sikil ku jejek, jira. Jejek pada baik. Pada. Lempeng. Ayo wong mau menyesuaikan orang. Mulur. Jadi sampean yang rasa tambuh. Hmm. Puja suariki dianggepe rabi. Iya. Dianggepe keluarga. Hmm. Kenang apa orang disandung-sandung. Kukun kuden. Buang rumah tangga ku Kang Mas, beli cukup kenang sandang sanding baik. Iya nengan. Sampian mah mangkat esuk balik sore, mangkat sore balik esuk. Ih dianggap ya apa, pembantu. Eh, perasa karong dina mau kau tak sandung siraku. Iya. Kongkon gal dina, kono sedina pengen pipira tak sandunge. Ampun kita. Disandung, kan makan kadudu disandung, tabrakan karena sampean wah. Iya nengan. Tinggeli. Lawangnya ciut orang, orang liwat mau ngalah, kini mau ngalah, kini mau ngalah. Ya wis glubrak bae. Duduk kun mah dudu disandung Kang Mas. Puja suari. Isun. Rongo kaken. Kakang sering ninggalaken puja suari. Yen mangkat esuk balik sore, yen mangkat sore balik esuk. Biasanya kakang ilok beli gak wai barangkin. Oke. Okay. Apa kono? Okay. Ayo ilok beli ya. Tongal. Sampean kida di tukang kayu tak Kang Mas? Oh. Lamun beli ngece mah beli kaya kono. Iya. Ya beli. Ilok beli jendeleng kien. Ya wong gawa bawa bae golok berarti kan nebangi bae kayu Kang Mas. Sampean ku bahkan duweni usaha kayu ku nawaku ngomong karo wong wadon. Aja celoyong-kloyong baik. Nok, mulane kakang selalu ngurung ning diri puja suari. Aja sampe metu ning umah, ning saat maghrib, ning saat bengi karena kawruana. Sakin kakang jujur, bisane kakang jarang ning umah. Biasan bisane kakang jarang balik ning umah ning waktu bengi. Kakang ki selalu ronda karo batur-batur. Oh. Murubli, jaget ki lagi beli aman kini. Alesan.
Alasan bae ronda. Ronda taning wong wadon. Iya, pinter bae wong lanang mah. Metu sing omah alesane ronda, alesane bisnis. Iya. Matur wong wadon maning ngomah beli weru apa-apa. Kaya ngapa balik beli tukar, kaya ngapa balik ngeleng senyum, kaya ngapa balik digawekaken kopi, bisane tukar bae. Tadi sampean emong tukar konon. Ya emong. Mulane gajah gawe cacat ning wong wadon, kepercayaan wong wadonku cuman sepisan Kang Mas. Lah mono oli nembang matak tembang iki. Aduh manise. Mung saya moli sih lah. Mau nih sutradara kok nembak, aduh manis sih. Alhamdulillah boleh. Ampun. No. Tadi sampeannya bener orang macam-macam. Sumpah langit kelawan bumi. Huh? Lagu mana cah? Puja Suwari. Yusun Kang Mas. Kakang jujur ngomong sing hati nurani sing paling jero. Bawasane kakang jujur setiap bengi kakang ronda. Beli demen wong sejen beli. Aduh. Demennya ning Puja Suwari bae. Cuma Puja Suwari bae. Bener tak Kang Mas. Aduh. Datang keberakan. Dingeling. Ah iya Nina. Ya Kang Mas ya. Iya. Kumulane ke Puja Suwari mah demen bae ning sampeyanku. Watir sampeyan konene demen rangda. Konon. Ya wis. Lamona senoke wis percaya ning dire kakang Sumantri Rokna. Iya. Kakang arep nutup lawang guri cuman durung tepai cengkal. Kodikit. Mau ke sampean kakin keje jagat ki lagi beli aman. Iya. Saban bengi sampean mangkat ronda. Kun ku apa kun ku? Ake maling? Dudu maling. Ake rampok? Dudu rampok. Ari konon? Lamun tak terangaken senoke bakal lewat dibeli. Apa sih? Karena jagat beli aman ki anak salah sewijin yang siluman. Jadi silumannya gede tak cilik tua tanom kan? Ya kayak sejaliteng sama uno. Gede. Gede banget. Mulanya aja metu-metu ya. Orang. Mulanya lawang gure pantek kancing tak congkal cuman. Kudu gawe anu dingin kayu dikit. Sampai aja doa Kang Mas. Oh rah, mendak ning guri bae. Ya wis. Ya. Ya. Meneng kene. Mong ah meleng guri. Buntut kin makin isi raki. Buka tanah siluman. Langka kakang gawa kulok ning lawang guri. Lawang ngarep kan ustak anjing. Iya ya, kan? Ya. Kakang ini guri. Aja sesuai Kang Mas. Tok tok beli sih. Kon beli. Kayak kono nari rabi aluman manyang kita. Iya. Iya ya, mongkono. Warayaku wong lanangku. Usah jaga ngomong meneng kene ya. Iya. Aja susue. Wajali teng ada wong wadon nyewot ke segebraga. Ya segebraga wong wadon. Bakawis dielus mangglubrag. Mangglubrag dewe. Iya. Mung rata-rata wong lanang ku egois aku gengsi. Lamon ya yuk. Ya yuk. Setan juri setan. Yuk. Bocak ku. Ya yuk. Aduh sira. Nang apa yuk. Tiba temenan sira, bocah setan jurik. Ya yuk, ya yuk, dolanan yuk. Selamat karo sendal ki. Dolanan yuk. Mana beling? Anja yuk. Tiba temenan. Dolanan yuk. Ayo. Cakut. Ya yuk. Ayo. Kok dikit? Sira ke manusia atau setan? Bal-balan yuk. Rang sinda di kiper. Kok dikit? Sirane lanang ta wadon? Lanang. Manusa ta setan? Manusa. Raine borak-barek. Ayo yuk bal-balan. Kusiang nangan bu.